bondo donya. Joko mlarat wong tuwa aku pangkat, aku rekoso uripmu wis mulya. Iki wis wancine kowe didhawuhke karo priya bagus sing padha sugih. Ora nyono lan ora klegewo yen sliramu tega palakrama. Srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge. Esuk tempe sorene dadi tele, tresna tenan mbok anggap sepele. Srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge. Kaya ngene rasane wong ra duwe tresnaku mung abang-abang lambe. Ora iso nyanyi Mas Guguk enak-enak. Yen liwat aku kendingan gubuk kae biyen tak goleren. Tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman. Nanging gubuk asmara biyen nate kanggo andut tresno. Tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara. Gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Gubuk kae nyimpen cerita tengah wengi nganti gagat rina. Catetan sajroning ati datan luntur saya marati. Aku kowe dadi crita wot-abote ketaman asmara. Mbah Mas Guguk. Yen eling nalika semono kowe teka arep ngomong apa. Bela kan Pak Mundut saking Mbak Tutik. ngisor bojone wong lampune bangcung jebul kowe kok wis duwe bojo. Iya. Mbok anggap apa aku iki nganti kowe tega ngucap janji tega temen atimu kowe jebul kowe setas rabi resmi. Asik. Tresno kok bojone wong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku. Iya. Senajan sedelo wis marem atiku kambang mlati arum gandane tresno iki mung kanggo kowe awani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi. Amin. Oh, iki tak amini lho Mas Andi. Tak amini. Ora apa-apa, andak mung lagu. Oh iya, lagu wae ya ya. Ngeten. Iya, monggo Pak Samuji. Dalem iki. Niki kula tak ngaturaken kalih kemawon. Oke. Lah, wau amplop 3 wau, pamundutan wau. Oke. Panjenengan ingkang saged minangkani. Oh ngaten. Niki saderengipun jenengan kula ngaturaken lelagon pamundhut, pambiyawara monggo diaturaken. Siap. Pak Bapak Yatmo dalemipun saking Miri Mlinjon panjenenganipun badhe kagungan kersa tanggalipun 9 Juni Pak Pak Yatmo Pak Pak Yatmo Bapak Yatmo Ibu Yatinah pidalem wonten ing tlatah Ploso Dusun Miri Mlinjon Kecamatan Suro Kabupaten Trenggalek nyuwun didoko mangestu saha karawan saking panjenengan sedaya ing dintenipun inggih menika Senen Paing Kuru Welut titi surya kaping 9 Juni warsa kalenggahan punika. Nggih. Iki lek wong tuaku dhewe arep tak kei lagu iki ya dikira. Nggih. Tapi lek ra dikei dilagone engko ya dikira pilih kasih. Nggih. Pak Bapak Parmin dalemipun saking kerajaan Ngerdani panjenenganipun badhe kagungan kersa tanggalipun 3 Agustus Pak Bapak Parmin Pak Bapak Parmin. Acara tanggal 3 Agustus dipersembahkan oleh Bapak Parmin dan Ibu Katini.